Umpane cacing anu. Cacing sawah apa cacing ungker neng anu kuwi, sampah-sampah kuwi. Cacing ungker neng sampah. Betutu tok isine. Kowe ya tok le. Akeh. Apa itu Jal junjungan. Ulu lah. Ya akeh men. Ora kesel kamu. Pakanannya apa le? Cacing tok. Lah kowe sing mau gawe plastik iki apa kuwi? Ikan nila. Oh ben urip. Ngerti ingu. Alah. Kena nggih kenangan Pak WKO no ya. Laren Mas, ora to Mas? Teko, Pak. Itu. Lagi teko. Agak teko. Oh, batire setok sak bagor-bagor ki lho. Tok akeh banget betutu. Nggo cacing ungker ora? Lah kuwi betutu tok isine. Nggih, terus pinggiran nyobok. Nek nyobok kae adoh-adoh banget. Adoh posisine arep nyepil ndak iso ya. Doh sing tak sepil sing pinggiran. Nyepil adoh lur. Sing jelas kamu sing tanpa nyabrang ya. Tapi rata-rata oleh kabeh. Masalah wadahe udah semantel. Sing iki lho nyobok. Kuwi tak kira tetep panen. Neng klur padha ayo. Sepil hasil. Ndi deh. Ndi le olehmu le? Olehmu ndi? Alah. Malah mlorok ya aku medeni iki to waduh, Yung. Aduh. Wah, iki lumayan nih iki. Waduh, betul tok isine. Wus, luar biasa betul tok lur. Betul tok isine. Lumayan. Gede banget. Wis betul ning kene iki. Niki lagi ono. Kate sok. Kamu yo tok akehmu betul tok yo. Nggih. Sampean yo anu bandara? Nggih. Anu, asrama Jiwi. Nggih. Oh. Aduh, rombongan berarti iki mau. Nggih, rombongan. Cacing ungker nggih. Mboten nak paspor. Oh, cacing paspor? Nggih. Umure mboten purun niku malah. Ungker mboten purun. Lah kono ku malah cacing ungker barang. Kali templungnya malah raok gimana. Paspor malah gimana. Tapi lumayan men gede-gede men dapat tutune. Nggih. Iwak termahal. Setelah kutuk. Kuwi yo kena anu lho, Pak. Anu apa? Khasiate padha karo kutuk lho kuwi. Nggih anu cepat mengembalikan luka. Wong baru operasi terus patah tulang sama dengan kutuk. Itu Mas. Tok akeh Mas. Orang go cacing toh? Cacing, pelet, Tapi kuwi anu yo anu betutu juga kuwi. betutu, tombro. Oh, ombro barang. Wah iki. Nih. Wah. Lumayan itu tombro barang. Tuh. Nek tombro kamu jelas udah cacing kuwi. Pelet, Pelet nek kuwi. pelet. Pelet. Sampeyan yo bandara, Mas. Bandara. Oh, sak tim kalian niku. Sak tim. Lah iki aku pengin iki kursi iki. Online ya, Mas. Oh, nggih. Enak banget kuwi nggo mancing. Oke, Bos. Itu tadi tim dari bandara, tahu-tahu dari asrama haji sekitar.
itu rata-rata dapat semua. Satu tombro, betutu, nila komplit. Satu tim itu hampir merata sama. Yang jelas gondang legi. Makanya kalau pakai mancing di sini tuh jangan fanatik pakai lumut. Kalau fanatik pakai lumut, ya tak jamin nggak sehebat kalau pakai cacing dan pelet. Itu kalau di gondang negeri, gondang legi, gondang negeri. Piye Mas e? Red Devil. Orang go cacing berarti. Tapi betutu juga. Betutu. Wah, tetep betutu meneh lur, gede-gede neh. Wah, itu kabeh. Betutu kabeh lur. Sampai no bandara, Mas. Wah, satu tim. Satu tim. Waduh, satu tim betutu kabeh oleh kabeh kamu loh, Mas. Tim Hore namanya, Pak. Tim Hore. Tim Hore. Tim Hore dari bandara. Itu ngevlog apa YouTube, Pak? YouTube. YouTube. Ya. Channelnya apa, Pak? Mitos Channel. Oke. Ya biasa yang di WKO terus. Subscribe. Oke, terima kasih. Lagi mu sapa kamu? Iya betutu nah iki. Sampean Mas? Iki rodok sepi dhewe iki paling sepi iki. Paling sepi, yang paling ramai tadi, Pak. Ya, Tapi bandara juga, Pak. bandara juga. Bandara juga. Wah. Tadi berapa orang, Pak? Tadi ada 10 orang lah. 10 orang. Ya, Pakai mobil. pakai mobil sama motor, Pak. Oh, rombongan bareng-bareng berarti. Iya, Oke, terima kasih, Pak. ya. Karena aja enak ora kayak rombongan. Lur, sukses untuk rombongan tim Hore dari bandara. Nah, itu yang merajai di Gondang Legi. Oleh Mas? Urung oleh? Kecil-kecil. Nggak ngobok. Yang ngobok di sana besar-besar. Saya ngobok-ngobok kono. Iya. Sampai di bandara, Mas? Kalau ambil Lho kuwi tapi cilik-cilik banget ya. ikannya kalau nggak ngobok, Umpannya apa tuh kuwi? paling cacing. Cacing. Oh, masalah neng pinggiran kok ya. Jiran, gitu. Pinggiran. Samping jenengan. Iya, Beda sudah beda tim lagi. ya dekat bandara juga. Oh iya. Berarti bareng niku mboten? Mboten. Oke. Terima kasih, Pak. Gigi. Oke, Bos. Itu tadi ya satu grup dari bandara yang merajai mendapatkan betutu semua, lagian gede-gede. Kalau ini kita ke utara lagi, entah tim dari mana lagi ya, Bos. Tapi masih tetap di Gondang Legi. Karena kali ini Gondang Legi lagi viral, lagi rame. Semua pemancing, hampir 60% pemancing itu terjun ke Gondang Legi untuk saat ini. Wah, ini gayanya sudah beda semua. Gayanya nyobok semua, Bos. Iki sing paling kecil dhewe iki. Sing paling kecil dhewe itu mundi le. Kuwi etokmu kuwi. Ndelok dudohno to. Etokmu tenan apa ora? Tenan. Ya, elok tenan. Wis kowe ngalahke bapak-bapak kae. Kalahno. Wis ben. Ulas etok baban sih. Lha kuwi? Ah, bapak tak, Pak. Beneran iki ra bapak-bapakan. Wah, junjungan dulu. Pak. Selehno sik. Blus. Junjungan dulu. Jujur. Ya. Tangan apa tangan ala? Alah, tangan apa wong sakmono gedene kok. Wah, edian sak tampah-tampah tenan. Rodok dhuwur titik. Iya, sip. Ya, makasih. Ya.
Lah, sampean kok ndi, Pak? Makasih, Pak. Embarkasi. Lah iki rek iwake dientekke wong kidul kabeh. Sing lor kamu wong bandara. Ngentekke betutu pirang-pirang kilo. Iki sing gede-gede neh kena wong embarkasi neh. Piye to cah liyane? Lah, piye Ron? Iki ya akeh gede iki Mas iki. Piye tok gede lho. Piye to kuwi? Ora nyobok kok menyalah nyobok. Lho kuwi lho. Obah nyobok apa ora nyobok kuwi? Ora nyobok kok nyobok. Piye to iki? Wis kaose tulisane ora nyobok. Malah nyobok. Wah. Kapusan. Iwake sing gede-gede dientekke wong Barkasi, Lur. Iwake sing kemu lho. 7 nyari nek ra 8 nyari. Pokoke iki lho. Wong mancing sakmenake gayane hampir padha kabeh. Nyobok. Iki posisine jas banget. Endi Mas olehmu? Jare ngomongnya mau anu etok 10 nyari. Ya bluk. Alah. Iki ya ora patut sing kono wae sak tampah-tampah, Dik. Piye to iki? Mitos channel. Ya biasa adek sing nang grup WKO kuwi. Sing wong ora tau mancing isine mung nyutingi wong mancing. Jos. Sing penting kan wis weruh WKO ya ora? Oke. Lah arep mancing masalah ra iso. Ra iso mancing. Sapa WKO roh wong mancing wis senenge ra jamak, Dik. Oke, baik. Oke. Halah. Malah mencolot. Iki arep di-shot barang kok mencolot. Baleni neh. Kudune mangan kuwi. Lup. Iwak damput. Oh, lah makane iwake do wedi. Sing njunjung langsung iwak damput. Lah, ajar ngewanengen. Aduh. Piye rasa meneng wae to, Dik? Wah, di larak barang ngono. Lah kok meneng wae ket mau. Beh, kuwi piye to cah wis do frustasi? Lah, ya apa ora etok tenan? Tok. Oh, iki lho ya etok gede-gede to. Wih. Ya oleh no. Waduh. Campur. Wah, tetep enek betutune. Enek. Mantap. Waduh. Apa kete sok mau? Mboten. Agek. Ya, Bareng karo liya-liyane Budi. karene. Lah kae wis arep bali malah. Ya, mintane yang parkiran. Sik oleh ora kemu? Oke, kae. Oh, tak ndelok oleh. Aku rada suwe nang Jurang Rame, lah nang Jurang Rame terus. Jurang Rame terus ndelok pemandangan ya bosen barang e. Ya pengen liyane barang toh. Nek kono ya tetep ijek haup. Ning ya kudu nyediane pelet karo cacing. Endi? Endi oleh?
Loh, jare ngomongnya sak bantal-bantal. Loh. Wah, nek saumpamane lomba akeh-akehan iki paling menang. Iki lho, waduh. Kowe malah sak bagor, sak dhewe bagor. Iki kondi, Mas? Songko Kalioso. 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 Piye? Gaya udah kamu. Ngene no? Oke, makasih lagi. Wila kae. Wala kae lari kok, lari dari kenyataan. Hei, angkat. Angkaten. Ora enak isine, Lek. Gak bantal-bantal. Lho, akeh tenan kok ya. Ning jumlahe to lan. Wong mancing ki kowe golek gedhe, apa golek jumlah apa golek seneng? Golek konten. Jindul lho. Jindul. Ah, Gusti Allah, lah ngaku ora mancing lek. Ora lek gawe konten, gawe story mancing. Heeh, matuk kuwi. Matuk. Anu apa? Kontenmu apa? Ora ribet, Lek. Heh? Ribet. Ora, garek ngupload tok ribet. Ya kerjane pabrikan lebur terus. Ya betul. Mungkin Lek. Sapa? Sampean. Iya. Nek diitung paling akeh kae sak setengah wadah dhewe. Nek cara wong hitungan kae pakane entake akeh banget. Masalah kowe ora nggo pelet. Tur cacingmu paling udah cacing ungker, udah cacing sampah. Nek cacing sampah ki rata-rata betutu. Itu tadi konten gondang legi. Gondang legi ya. Aja lali. Untuk saat ini gondang legi memang kebanjiran pemancing, memang luar biasa dari mana semua. Semua dari bandara, terus dari Kalioso, terus dari embarkasi, dari Nogosari, wong kidul kabeh. Dan dapetnya rata-rata gede-gede, Bos. Ini lagu gede-gede, terus betutune juga gede-gede. Betutu itu memang kalau dipancing itu enggak terasa ya, enggak terasa, tapi masalah protein itu banyak sekali ikan betutu. Satu untuk cepat menyembuhkan orang luka dalam, juga patah tulang seperti kutuk. Betutu itu sama dengan kutuk. Dan bisa untuk bisa untuk penyembuhan atau untuk memperlambat perkembangan sel kanker, itu sudah pasti. Yang jelas kalau orang mancing itu yang dibutuhkan cuma refreshing. Jadi sebenarnya enggak cari ikan juga ya, cari ikan, tapi yang jelas itu 70% cari hiburan. Wong mancing, makanya ada kata-kata wong mancing ki bluk ora kapok. Itu ya, wong mancing. Yang penting refreshing dan terapi ya, terapi kesehatan, terapi otak yang jelas. Kalau orang mancing itu enggak terapi, tentu saja bosan. Coba bayangkan kalau nyobok itu kan kungkum ya. Sebenarnya itu terapi juga. Terapi otak karena bisa fresh, otaknya bisa fresh, juga bisa sehat. Orang mancing itu nggak mudah gila. Yang jelas seperti itu. Oke lur, sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, pasti kuwi. Malah gabluk rak to weh. Aku ora gabluk ya, tak jamin aku entuk video. Aku sing kademennya gak bayaran lho Pak iki.